joget wae lho cungkringe. Aduh ya Allah. Iki spesial agem Pati Slamet ayo. Jare nyune Sida Mukti Sida Mulya. Ayo. Alah lelinge cungkring iki lho joget barang. Alah alah. Oh
ngoten lho Pak De. Cie kita kurang marem nek karo Pak De Slamet cie. Kok gampang men ngono lho Pak De? Pak De. Kae iki tek-tekane Mbak Yuli iki lho. Tenang nek karo Pak De Slamet genah selamat, Mbak. Oh, Pak De Slamet to? Jenengan asmane Pak De Slamet to? Selamat. Monggo Pak De mriko. Neng ngopo sliramu tega. Aduh. Kok dipersiapkan lagunya apa melih? Tos, selamat. Tos. Kok dipersiapkan lagunya apa melih? Ditos sih. Siap. Jajak entos sik lho. Wes, tos dhisik. Nah, ngono kok yo, nang. Ning ngopo sliramu nego? Tinggal aku kaya tak Sedih. Apa? Nggih, Dirgo Yoswa menggih aku nggih. Ingkang bagus sehat. Dirgo Yoswa. Bendang kula gadung masuk di ceritane wong seneng tunggas sabale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe Pandi monggo bar niki saben jejer nek kepangane banjur ngomong cek ceritane wong seneng tunggas sabale
teling singan. Hatiku digawe bingung. Bablas ke teling singan nggih. Kembange mawar tresnaku wis kadung buyar. Mas Haris monggo merapat Mas Haris. Ora getno sembrono. Pakde Gepeng monggo merapat. Biasa nyanyi dhewe di Pakde Gepeng. Ayo Bu ayo sekali lagi yuk. Ayo Mas. Teling singan yuk Mas. Mas Haris monggo merapat ke sini. Kita sedikit sama Nyi Cahyo Muda. Kira Mbak Yati. Monggo lah Om. Alhamdulillah, monggo. Monggo Haris. Diparani ngoyo-ngoyo Sarene wong wis mangkat lunga dienteni ngoyo-ngoyo sarene wong wis teko kono Mas Haris iki. Mas Sutres. Mas Sutres monggo merapat. Warna-warna pangawane nadyan durung ketemu dewe duka pamuse trimo wurung sakene wae Mas Sutres santen Mas. Oh siap, ini masih kita tunggu lagi OTW. Barang sampun papangnya nyatane Ayo Mbak. Bablas ke si kucing kok bari iki. Bablas si kucing Mas bar niki Mas. Farhan si kucing. Ayo babi ngadep. Kondur. Ayo bari iki. Ayo. Diparani ngoyo-ngoyo sarene wong wis mangkat lunga dienteni ngoyo-ngoyo sarene wong wis teko kono
kucing. Raginan. Versi kucing napa Om? Barang Kelinci ucul, oke, sisan yuk. Monggo Pak Joko, mandap. Kelinci ucul masih. Terus nang basi orang ketemu terus aku nang Jakarta. Jebulane kusakusu keburu lebu wakasane montang mandeng rakate
bablas manis masih monggo pada gepeng manis manis monggo diberkahi Rizka Mariska dia Monica manis terus aku nak Mas, dia Monica Rizka Laja bulane krusa krusu keburu nafsu asane montang manting kakate akeh aku dewe sing
ayo. Sampean senenge. Monggo Mas Joko monggo. Aduh degulane Jawa. Kowe zamane dasare prasaja. Memang iki Monggo Bapak Markam go. Gayangke. andai bersilatiku watake wong lanang. Sewindu suwe lawase. Kowe lunga pamit karo aku. Doang manis rebutanku. Ade Joko ayo. Susah kepengen ketemu. Dino mriki. Sing nampa ambil pepundhene wae selembar. Terus nggih. Ade kepeng biasalah. Kreridu atiku. Wanita hati-hati. Aku tetep nunggu kowe balik. Rasa kangen ra bisa mari. Amung Rizka kang bisa nambani. Monggo wewe. Iki kok ya aneh Pak Gepeng kok malah sing lanang. Lah iki kan pepundhene kan Mas Gino. ngeten. Lah kok padha wae lah kae kabeh-kabeh Mas Maman Asep kok kabeh kira bingung Pak De. Lah kok Pepe. Nggih. Juli kan kok bingung Pak De kok bingung. Sembah nun Pak De, mugi pinaringan berkah barokah. Amin amin Amin. amin amin. Pak D jane nggih mboten napa-napa susuk terus paringi Mbak Wah, Gia wis ben. ngoten. Nak wani njaluk Bude. Anu, lah Mbak Gia niku anu cemburu kali Mas Gino kok. Oh, nak Bude candi. Biasane iki ya lah kowe wani wedok. nak wani njaluk Bude. Sehat-sehat Kang Masku. Lah jatahe ngene Bude mau ngono sakmene Pak ngono. Ya. Ya dilebokke yo. Semalang mong bagus tresnaku iki kalayu ora sing aku bali Pakde makasih ya iso sumanding ono ing sisimu. Terima kasih sekarang ke Mas Arif Mas. Pasti nanti selalu. Sewindu suwe lawase. Kowe lunga pamit
Siska, mangga Ya. kiat mawon.